Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi Fiddaroini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngendika lahu maring Nabi Yusuf sapa al-azizu aziz. Ngendikane ya Yusufa hi Yusuf. Ma iku apa kana ana apa hadza jazai ikilah piwales ingsun mingka saking sira. Akhlal tu ngekei kedudukan sapa ingsun ka ing sira mahala auladi ing panggonane anak-anak ingsun. Ning watahuna ngianati sapa sira ni ing ingsun fi ahli ing dalem babakan bojo ingsun. Garwa wong topok bojo. Garwa ingsun. Ing Aziz terus omong wingi ditanting karo Zulaikha nganggo kembang lambe to. Ha Zulaikha lek gawe kembang-kembang lambene ya wangun je. Sakniki kira-kira kebijakane jenengan pripun papi. Wes nek bojo jenengan garwa jenengan nek bahasa toprak jenenge arep dirunjak. Arep dirunjak. Ya runjak jigur apa? Kira-kira wong lanang sing arep ngrunjak garwa jenengan iki arep kudu dihukum piye? Apike dikunjara apa dipiloro? Wah iki terus bingung Aziz. Ditakoni ngaten niku bingung. Akhirnya terus ora mangkat saiki. Yo akhirnya Aziz niku nakoni Nabi Yusuf. Sabarno Tommy, sabar. Aku tak
nglarifikasi marang Yusuf sik karepe iki piye. Mula terus ngendika karo Yusuf, "He Yusuf, poyo piwalesmu ning aku ki kok ngene iki. Kowe tak kon urip awor aku, tak nggonke nang nggonku nang omahku, malah kepara tak lungguhke bagaikan anakku dhewe, ora tak anggap wong liya. Kowe iki wis tak anggap anakku dhewe, ning lah kok dadi mengkhianati aku, arep ngrunjak Zulaikha, arep ngrunjak bojoku ki karepmu piye?" Nggih. Piye Sob Yusuf? Ki upamane sing kaya ngene iki sing do ngaji tak pecah ndase tenan gedhe. Ini keterangan tambahan. Iki terus piye je kowe iki kok dadi mengkhianati aku, malah kuwanen ngrunjak bojoku, nyenengi bojoku iki karepmu piye? Faqala mongkon jawab sapa Yusufu, Nabi Yusuf alaihi salam, jawabe, innali sak temene iku keduwe kula syahidan utawi duwe seksi, yashadu kang iso dadi seksi, kang iso nyekseni sapa seksi li dateng kula bil baraati kelawan bebasan utawa kelawan resike kula, ya resik jenenge, ya resik atine, ya ora ngopo-ngopo tenan. Nih, Nabi Yusuf jawab ngateni, mbok sumpah demi Allah ndara, kula ki ora arep ngrunjak Zulaikha. Sumpah demi Allah. Malah kula sing doyak-oyak iki, ning nek kula omong ngono mesti ra percaya kok ya sampean. Nek kula sing ngomong ngono iki mesti ra percaya wong cetha. Kula kok dibanding Zulaikha, Zulaikha garwa panjenengan. Panjenengan ya mesti nampa keterangane garwa jenengan, bangane nampa keterangan kula. Nggih, mesti ra percaya. Ora ngerti sak nyatane kok. Mbok kula omong sing sak nyatane mesti menang kono. Apa sing dadi omongan kula iki mesti mangpaido kok ya. Padahal ora ngerti sak nyatane. Jenenge persis kula iki. Maksude iki persis perkarane iki wong ra ngerti wae nek tak omongi maido ngono lho maksude iki. Wong ra dong kowe mesti ora percaya, pokoke ketemune ya ora jodoh terus ngelek-elek ngono wae lah. Mbok tak omongi sing sak nyatane kowe ora percaya. Oh iya tenan anane ya wis mengkur waton carcor-carcor. Mula kula wis trima semendera Gusti Allah sak karepmu Gusti Allah. Aja neh kok njenengan gawe kula ki delek-elek wong. Wiringan. Ha mbok sakniki njenengan ki gawe kula mati wae kula siap aku. Sing penting jenengan ridho, sing penting jenengan niku nek cara kula niku akeh le ngapura dosa kula. Nek kur suarane wong-wong kae wis. Ora penting. Wong ora ngerti sing sak nyatane. Iki ngajis ya ora ngerti sing sak nyatane. Mula domong ngono es. Ora bakal percaya. Ning ngeten mawon niku ndara, nek jenengan ki ora percaya karo kula ki duwe seksi. Yes, niki kula duwe seksi. Sing niki iso nyekseni tentang resike kula, tentang kebenarane kula.
Nek kula niku ora arep ngrunjak Zulaikha. Faqala mongko ngendika sapa Ngayis lahu maring Yusuf. Ngendikane aina iku ana ing endi? Asahidu utawi seksi. Walaisa hale ora ana apa ma'akuma utawa ma'akuma iku sartane kowe wong loro fil baiti ing dalem iki omah sapa salisun wong sing ketelu. Mbok yo nek omong iki dipikir ta Sob Yusuf. Ha kok le isa-isane omong le muni kowe iki duwe seksi sing iso nyekseni kejadian iki, sing iso ngangkat kebenaran masalah iki condong ning awakmu. Endi jajal seksine endi? Sementara semua orang tahu neng jero omah kene iki ora ana wong liya, anane mung kowe karo Zulaikha. Ora ana wong ketelu sapa seksi kok le isa-isane. Malaikat. Lah nek karo kuwi kowe mbok jajal kon rene ngono sih kowe. Seksi apa? Bingung kabeh, judeg to nek perkarane jan rumit iki sarwa rumit. Ning nek dilakoni ya mlaku. Rumit kaya ngapa kae wong wis gejatah saka Gusti Allah. Iki kowe duwe perkara iki, kowe duwe perkara iki, kowe duwe perkara iki. Mbok serumit apapun kae isih iso mlaku, kuwat do nglakoni, engko akhirnya ya terlewati urip iki men ngono. Terlewati terus wae. Nah, soal kiwa tengen tangga teparu sapa-sapa itu wis mengkur nang kiwa tengene nalika jenengan lewat ana wong muni ning jenengan tetep lewat. Akhire nek jenengan ki duwe tujuan ya tetep tekan nggone walaupun kiwa tengen do teng clebu ngono kae. Iki sanepa lho, do ora. Iki sanepa darane liwat tenan. Ayo tekan gone aku nyatane ndak dina lewat esuk kae ya tetep tekan kene kok. Iki sanepa ora tenan kok ya. Maksudnya iki semua orang duwe problem, duwe masalah. Sing rumite kaya ngopo tetep dheweke berjalan nglakoni masalah niku. Wis niku jelas dengan dipaksa oleh dina saiki engko entek jenengan tetep kudu mlaku, tekan sesuk mlaku meneh. Iki akhire mlaku terus ngadepi masalahku. Nah, salah satu sandungane kiwa tengen tangga teparu do berceloteh, do nyacat, do ngrasani. Niku jan hal ujian terkecil asline. Karena ibaratnya jenengan mlaku ning dalan, le do berceloteh, le nyacat ning ngrasani ini ning pinggiran, dadi asline ora ganggu nek. Jenengan pahami. Wong jenengan ora diteteki dalane kok. Asline niku mengkur sandungane niku swara-swara ning lenyuwara do nang pinggir dalan. Tapi ora ana teki dalan. Wis kula kei tamba iki lho men kepenak. Kecuali nek dhewe iki nyadangi anda. Ibarat niki ibarate jenengan mlaku nang dalan kuwi dilalae engko kiwa tengen nyeladangi anda lah niki ganggu nek iki. Ganggu wong mlaku. Ning kan kiwa tengen tangga teparu niku mung nyuwara, le nyuwara kadang ning ngarepan omah, le nyuwara kadang ning teras, le nyuwara do ning pinggir dalan, sementara jenengan mlakune ning dalan. Dalan iki ora ana gangguan. Ha iki nek sing wong sejane tipis, wong sing sejane niku nyemrimi, sakjane ora keganggu. Ming gara-gara krungu swara ngono kuwi jenengan terus bali klepat. Kebodohan yang amat besar iki ngono kuwi wong dalane we limit ora ditetek-teteki ming tek kiwa tengen iki ana swara ngene kok bali. Dadan rasake ra ngene. Terus we tekan, terus swara kuwi mau nek tok liwati sliti terus ki lek krungu ya ming mau. Engko nek wis liwat wis ora krungu.
Angger kowe wis liwat wis ora krungu. Tur kudune nek kowe kepengin nuju marang sejamu, nuju marang rampunge kerumitanmu, rampunge problemmu teruso. Engko tekan kono diakoni karo Gusti Allah. Gusti Allah kandha alhamdulillah gini iso tekan kene tenan. Kene wedangan sik terus ngono kuwi. Gambaran kok ya Gusti Allah kok ngejak wedangan sampeyan kok. Iki gambaran tumuju ning siji sejo jenengan iso ngliwati rintangan sandungan sing kecil-kecil kaya keten niku, akhire diakoni karo Gusti Allah berarti kowe berhasil lolos. Berhasil lulus kok ya saka kerumitan ujian sing tak wenehke nang kowe. Padahal ujian iki ringan, ora ganggu blas. Iki niku gambarane jenengan mlaku ning dalan, iki sandungane ming swara sing ana ning kiwa tengen. Tengen kindirane ana kinjeng tangis nyuwara. Iki wane ana kodhok kerok nyuwara. Maju meneh ana jangkrik nyuwara. Ayo ning kan ra ganggu ben sak swara-swarane. Kinjeng tangise iki dilalele nyuwara ya lucu kae. Modar ora kowe, modar ora kowe. Ora mung donake ngono wae kok lembok terus ora apa-apa. Kodhok keroke sing radarane ya muni kapokmu, kapan kapokmu. Kuwi nek pinggir ora ganggu dadi manglewati. Mau ana kinjeng tangis muni ngono kuwi jenengan terus akhire rada adoh wis ra krungu. Wis aman, kepethuk kodhok kerok ngono kuwi. Samangka ya kodhok kerok iki gedhi tuwik kae. Ayo semingkur kodhok keroke mbok ben sak uni-unine tetep kita mlaku wong dhek le muni ora ning tengah dalan. Terus Mbak Sarwa rada adoh wis ora krungu meneh. Ming krungu gangsir ngentir kuwi iki. Akhire kabeh terlewati. Ternyata nalika wis dilewati iki sithik-sithik ora ana ngaruhe apa-apa. Iki kabeh swara-swara kuwi jan ora ana pengaruhe apa-apa. Jenengan karo sing mang tuju dijak salaman. Alhamdulillah tekan kene tenan slamet. Wis melu seneng aku nek cara gambaran ngono kuwi. Ning tekane nggone Gusti Allah seneng banget digawe ujian, berbagai macam ujian lolos dadi kawulane Gusti Allah. Iki gambaran nek ra ngandel iki gambaran nek kur swara, nek kur perkara apa wae sing sipate ora ganggu mlakune kita le ngadepi kahanan ki ora usah dijerok-jerokno rasane ndak marai kelara-lara. Rasa dijerok-jerokno le gatekke ndak marai kendu. Nek atine cilik marai mutung. Aja seneng sok mutung. Mutung kasarung. Oh, kayak lutung kok ya. Ra ya penak banget niki mula dienggo bebaske sik nama baik maupun asli sejati kejadiane Nabi Yusuf wani ngendika aku duwe seksi walaupun ketemune Nganjis Maido tetep aku duwe seksi ndi jajal nek nyata-nyata duwe seksi tekakno seksimu. Faqala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf ngendikane hazatiflu utawi iki bayi iku yashadu bakal nyekseni sapa iki bayi limaring ingsun bil baraati kelawan bebasan kelawan bersih ingsun. Bayi niki ndara bayi abang niki umur 2 sasi niki sing bakal dadi seksi kula sing iso bersihke nama baik kula sing iso ngerteni tentang kebenaran kula.
di mana sing jenenge bayi utawa bocah cilik niku nek omong ora bakal goroh, omong mesti apa enenge. Beda karo sing tua-tua kuwi. Nek tua-tua iki nek omong diwolak-walik. Enggak gosong. Salah ya nyalahke wong. Wong tuwa iki lucu sih, salah nyalahke wong. Yes, engko golek liyane sing iso nggo amping-amping ben kesane bener. Angel tenan ngrembug karo ngomong wong tuwa iki angel. Tenan. Akhire yo ming sabar karo meneng. Ya wong tuwa ngendi-endi. Lah ya wong tuwa ngendi-endi, lah wong tuwa ki yo kok. Nang yo malah nek sing do kumpul iki ketok yo ming kabeh tuwa kok. Angel lho, kadang sak karepe dhewe, kadang salah ngono ora gelem nglenggono salah. Malah golek kambing hitam. Lah lah ya piye meneh nek mau ngene wis ngono kuwi wae piye carane golek kambing hitam. Lah kok kowe ngene, karang kowe ora ngrasake aku Je, aku ki ngene iki terus ngene, ngono kuwi terus aja. Dadi piye carane jedulke alasan tapi tidak pernah berpikir untuk piye carane kejadian kaya ngene iki apik men iso dadi apik. Ngene ora tau mikir. Kudune rak ya dipikirke iki ngene iki ra tak apik Je, tak pikire ben ana perubahan dadi apik. Ngono kuwi kok ya gampangane iki mung gampangane. Ya apik sing dhewe kaya ibu-ibu ki dilalae nek jam 1:30 bengi tahajud. Apik. Ya 1:30 bengi tahajud wangun wae mantek tekan 2:30 sak jam kok tahajud iki. Ampun lho kuwi sak jam iki. Ketoke ya oleh pira ngono 50 rakaat apa pira ngono. Setengah telu rampung terus turu, gampangane terus turu. Singkat cerita, akhirnya nek esuk ngepluk. Esuk ki ora tangi. Sing nek hubungan antarane lanang karo wedok kudune esuk ki wis gaweke wedang, gaweke sarapan, masalahe sing lanang jam 6 ki kudu nyambut gawe gara-gara tahajud ki ora tangi. Dadi ra gawe sarapan, ora gawe wedang. Akhire sing lanang esuk kuwi nesu. Wong wedok ora patok ditata krama. Subuh kuwi ora tangi, duwe kewajiban gawe wedang, gawe sarapan yo malah ngepluk. Sing lanang nesu ngono kuwi. Lah sing wedok disalahke ngono gemang. Kowe iki ngerti ora? Awang kene nek bengi tahajud penak kowe, nek kowe bengi turu barang subuh iso tangi. Lah aku ki bengi tahajud. Jajal ngono kuwi. Dadi ora bener kaya malah kowe iki ngerti ora wong aku iki nek bengi tahajud. Penak kowe lha iki lho. Salah ning ora gelem ngakoni salah. Malah golek kambing hitam dienggo pembelaan dirinya yang salah. Nek kudune rak ya ora ngono kuwi kok ya wah iya ya. Iki nek aku bengi tahajud kek hukume ya mung sunat ning kok nek esuk kacau. Ora iso gaweke wedang, ora iso gaweke sarapan. Kudune ditundes karo sing lanang ngono ki ya Pak aku sing kleru tak owahane lho lafate tak owahane. Niki yo langka wong wedok kok nglenggono. Wah ora mengangel. Ketok kok lambe jedir-jedir ngono. Wis. Oh bulan. Nek kudune jelas perkara kuwi wis kula kei gambaran. Tahajud apik. Jenengan ki mungkin le iso
gawe kecingkrangan le iso nerlantarke babakan sarapan wedangi bojo ki alasane mungkin apik wong iki alasan tahajud. Tapi derajat keapiane karo efek mandharate dipertimbangkan iku jenenge wong wedok pinter. Ora kok terus muwaton egois, malah egois. Aku ki nek bengi tahajud, apa nak kowe nek bengi turu ini kalimat ego. Jenengan dong kalimat egois kudune iki wong pentingnya iki ya gaweke wedang gaweke sarapan wong arep dienggo nyambut gawe nggo cukupe butuh tahajud kacau gek hukume tahajud sunat iki wis kula gawe gambaran perbandingane padha le apik lho perbandingane tahajud karo gawe wedang sarapan kamangka jenengan iki sing dadi bandingan ora tahajud nek jenengan kuwi. Lah kok ora tahajud, le kecingkrangan sing lanang ki masalahe jenengan ki mengkur lunga wae karo kanca-kanca sekolah biyen. Akhire tahajud kowe ora apik apa meneh model minggatan ngono tak omongi. Wis kula gawe gambaran alus lho iki. Le muni reoni. Reoni kok ndak dina. Ya repot kok yo nek ngono. Wis ora main. Kudune iki nah muni apa kae rukunan apa kae. Ayo dipikir kanthi menep jedulke perubahan-perubahan sing marai keluarga iki saya apik. Wong ngene iki kok dadi rapik tak rubahe. Wong ngono iki kok dadi rapik tak rubahe ngono iki ya dadi asik. Urip niku asik. Engko nek dikeki keterangan selalu jedhuwe alasan kok kan ngomong kae. Suwe-suwe wong lanang iki ya gempung. Ya gempung ya en lho kono ya tanggung jawabe tenanan, nibotangi, pasang perpus. Wes. Ngantek kaos regetan iki nganti 4 lho kae, kaos regetan. Sing siji nggo kudung ndase dikencangke gulune kae. Isih dikeki caping. Gek yo ngombe wedang lenggenane nganggo dream dadi rada. Oh alah ya Allah. Rasane iki lho muni teh ning teh pengar-pengar. Wong campur neyengen dream. Yes, kamangka lantai 3 dadi perpus dhuwur dhewe ora muncit. Kuwi mung ngarep goleke cukupe ngomah, mulai jam 8 ting. Engko jam 12 lagi iso medhun. Medhun iki ora ngopo-opo terus semende mangap-mangap wae. Garing jaba jero. Garing awake, garing apa-apane, tenggorokane, garing atine, baru atine garing. Kuwi rekasane iki ngono kuwi lah kok ngerti-ngerti le nyikapi sing wedok ngono angger diomongi nyuwara utawa nyuwara. Akhire gempung trimo ra nyuwara wis trimo meneng. Wis trimo meneng ora tau nyuwara. Sing wedok omong ngene ya ngono. Angger omongane Pak, yo esuk gak mikir saya. Awe gak mikir gak omong gak ngandani kok yo ngono. Wis ngerti kok engko nek omong mesti kono ming ngomong ngene, bantang ngene ngono ki yo. Wis ngerti dadi gempung jelek. Terus ngono ki yo. Terus engko sekali waktu dilalai ana duit titik pengen kopi terus ngopi, terus semende. Bakule kopi takon kok jenengan urip kaya wong loro. Sekarang ya nasibku. Sel ngrasake. Ya dadi wong lanang sak apik apapun ning ngarepe wong wedok ra ono ketoke. Tak rewangi pasang perpus ngantek menges-menges kaya ngene. Nek ngandani malah cacor-cacor nyanyah-nyunyah kokean alasan kesel. Dilale sing jak omong iki ya sabar Pak, jak wong urip ngene ora kabeh wong wedok ya ora ngono kuwi to. Tak pikir kok ketoke padha, ya ora anak aku kok ora ngono. Lah
Ayo wis ana lawang gek kamangka pintu loro kuwi jenenge mengo kabeh. Ambiar iki kok karepmu tenan iku. Bahaya kok ya. Ya sesuk terus nglumpukke dhuwit nggondono meneh. Arep piye kuwi weh. Lah lawange kebuka. Kayak rada nyaman kae iki mula asal usul ki sing nyebabke tetep ngono kuwi. Ora kok mesti wong lanang ki ora. Wah mongko saya engko nek jenengan nyadari sing jenenge wong wedok ki luwih akeh jumlahe mbangane sing lanang. Saya akeh dadi cara wilangan ngono turah-turah. Tenan. Wingi ana sing nrangke tak terangke ngono ana sing bantah ning ya ora kabeh wong lanang ngono kuwi. Lah ya ora. Ning lananganmu ngono kuwi, aku ya ngono. Mangkel aku. Sak karepmu kowe nek kabeh. Karepmu. Iki kula duwe ngerti nduduhi bayi niki, ngerti niki bayi umur 2 sasi niki sing dadi seksi kula ndara. Mak plenggong lah wong bayi wingi sore aki umur 2 sasi kok dadi seksi. Ngeleh titik kowe mermelek kok ngene kok. Nek bayi niki kok ngeleh titik kowe mermelek. Wong ora ngeleh yo mermelek. Isane ming mam. Lah bayi kan isane yo ming mam. Abi sing tuwa yo mi ngono. Abi sing tuwa kuwi. Anu kleru lah kok. Jadi mau refleks. Refleks. Kleru, wis terus wae iki mau. Fa'auha. Keblandanya. Wis remuk iki nek ngene iki carane. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala li Jibril kedue malaikat Jibril an ahbata yen to menyang sapa Jibril ngalatifli ing atase bayi niki wau. Akhire Allah paring wahyu ning Jibril supaya marani bayi kuwi. Jibril tekani bayi kae. Parani digawe iso omong. Wasaka lan mbenggang iki lan benggang lahu kedue bayi lisanahu ing lesane bayi hatta yashhada ngantek bersaksi sapa bayi. Parani Jibril lesane bayi digawe iso omong. Lesane bayi dadi iso metu suarane ngantek nyekseni masalahe Nabi Yusuf. Yashadu khale nekseni sapa bayi li abdi kedue kawula ingsun he Jibril Yusuf ya Yusuf bil baraati kelawan bersih dhek utawa kelawan bebasan. Somong bangun kae terusan bayi niki gek cethu kae nek omong iki. Arep bayi kae cethu ora kaya iki. Nah iki angel cethu wong untune entek kabeh kok. Fanginda zalika mongko nalikane mangkono-mangkono sik karek selarik tak titikne dhewe. Sabar. Alah ming karek selarik jilid tak wacane tok wae wis.
Fanginda zalika mongko nalikane mangkono-mangkono bayi somong utawa nalikane mangkono-mangkono diparani malaikat Jibril tanah naha iki tanah naha mongko nek bahasane sepuh-sepuh ngomong bayi kae jenenge anu bayine kok omong terus rakitan suarane ming sasake kae tanah naha mongko ngeciwis ngeciwis nggih to nek ngenokke nek jenengan ngomong cah cilik kae lho cah cilik omong iki bocah kok ngeciwis kenes ngono kae iki tanah naha mongko ngeciwis sapa atiflu iki bocah cilik umur sak sile omong ki fase seru cethu ngono lho tanah naha wa qala lan ngucap sapa bayi ngucape ayyuhal maliku he sang ratu inangindi sak temene iku tetep ing dalem ngarsa kula fi amrika ing dalem perkara panjenengan hadza iki mau tawi barang laka kang keduwe sira fihi ing dalem iki perkara farjun utawi kejelasan wa makhrajun lan solusi le omong ngono kuwi sang ratu sak temene kula sing ngerti banget perkarane jenengan niku sak temene kula kula sing ngerti kebenarane, kula sing ngerti kejelasane, kula sing ngerti dalan keluare makhrajun. Tetep kula niki. Ungzur ningalono sapa panjenengan ila komisil hulami maring gamise wong nom lanang niki. Al ngibroni kang bangsa ngibroni. Dadi bahasane bayi niki kaya ora kenal Yusuf ming ngomong ngono kuwi. Sakniki jenengan manggatekke gamise piyantun lanang Ibrani niki sing bangsa Ibrani. Suweke sisih ngendi manggatekno. Niki gambaran solusi sing bakal ngekei titik terang masalahe panjenengan gatek niku gamise sing suwek sing sisih ngendi terus mulai digatekke terus maksudnya apa kok gamis suwek sisih ngendi nggih ngeten sesuk-esuk kula terangke nek ora nganten lah wis titik kok ya iki sesuk wis mulai ayat kok ya niki sesuk tak terangke mboten usah kuwatir masalahe saiki seksi-seksi liyane selak ngetke jam dadi ora kepenak. Muga-muga dadi rindane Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, manfaat faedah dunya akhirat, ngeterke kita sedaya sami kaparingan pitulungan sedaya perkawisipun ya perkawis dunya, perkawis akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.